Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Bu Garnis. Ing dina iki engko adewe bakal sinau basa Jawa ngenani tembung lan jenise. Sadurunge sinau ngenani tembung lan jenise, digatekne dhisik ya. Aksara kuwi artine huruf. Wanda artine suku kata, tembung artine kata, lan kata artine kalimat. Miturut jenise tembung iku ana 10, tembung aran, kriya, ganti, wilangan sifat, katerangan panguwuh, sandangan panyambung, lan tembung pangarep. Tembung aran utawa kata benda. Tembung aran iku tembung sing nerangake kabeh barang sing wujud utawa ora wujud. Contone manungsa, kewan, tetuwuhan. Sandangan, pangan, mangan, lan benda wujud liyane. Sing katelu benda sing ora berwujud, sing ora ana wujude. Tembung kriya yaiku kabeh tembung kang nyatakake solah bawa, tingkah laku utawa tumandang gawe, ngayahi panggawean. Contone mangan, nyapu, gambar, mangarep, mangguru, dak gawa, kok jupuk, dituku. Tembung sesulih utawa kata ganti yaiku tembung kang dadi sesulih utawa gantine samubarang. Aku, kowe, dheweke, iki, kae, kene, kono. Tembung wilangan utawa kata bilangan yaiku tembung kang mratelake cacah. Contoh: siji, sewu, sayuta, kapisan, kapindo, kapitu, sekilo, seprapat, setengah, kebak, setitik. Tembung sifat yaiku tembung ingkang digawe ngungkapke sifat utawa kedadian suatu objek. Contone putih, abang, cetek, dhuwur, apik, kasar. Tembung katerangan yaiku tembung kang nunjukake katerangan wektu, panggonan utawa suasana. Contohe sesok, saiki, jam 1, ing kelas, lan saliya-liyane. Tembung panguwuh utawa kata seru. Tembung kang digunakake gawe nyerokake perasaan. Contone hore, lo, waduh, astaga, lan sakliya-liyane. Tembung sandangan yaiku tembung ingkang digunakake dadi tambahan ing tembung sing wis ana. Sang, si, sing, kang, utawa yang. Tembung pangiket utawa kata sambung yaiku tembung kang ngiket utawa nggandhengake tembung siji lan sijine. Contone lan, karo, sarta, nanging, supaya, amarga, lan sakliya-liyane. Tembung pangarep utawa kata depan yaiku tembung ingkang menehi petunjuk lan digunakake nyambung tembung kriya utawa kerja karo tembung liyane. Contone ing, saka, menyang, dateng, lan sakliya-liyane. Matur suwun.
Sampun sinau kalih Bu Garnis. Yen ana sing durung paham ngenani materi iki mau, bisa langsung takon marang Bu Garnis nggih liwat WA ing nomor ngisor iki.